Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Laris Manis. Halo pemirsa, selamat pagi. Masih dalam edisi derep Maipari. Masih satu hari lagi pemirsa, besok saiki derep, besok juga derep lagi. Nah, grimbyong banyu-banyu tok. Oke, wis ana sing ngarit. Biasa koncone Dinur. Terus Berna. Masa di PT iki? Lek iki cok. Rupane rek menginal. Cek ijo ya sing kene. Cek ijo. Nyebrang kene lah lho. Wah. Telo pemirsa. Garing makin kering bias lha sing seh kono jek ono bete. Tapi kok kene telo. Pelek man. Layare bolong kabeh wayahe diganti. Layar 35 ya ora ndang bos. Sabar ya, Bos. Masih butuh proses. Wis karep pisan iki. Lah, sesuk lagi. Pen bubarno ketok iki. Kita dinner semangat iki pas dibarke. Lho, sikile ditambah. Kaos kaki andek. Enggak. Nanang loy. Hereng. Ayo roh we. Hah? Wis ngecek sound ketoke. Lah ketoke genengan rek. Tenan iki nelo tenan kok gak kok kidul-kidul sik telok kok. Telok ya telok. Ngisor telok ketoke ngisor. Wis yo mong selawatan ora ngisor. Jadi nak bolong kok nak kutang ini sereman. Parinin dek yudi. Dek dur. Gak podo. Iki malah ini. Cik hijau gini malah. Babat. Babat. Ini kok ngaret kok. Semangat terus marang jalan-jalan. Jalan-jalan ya Dik, Dinur iki jambak nak jalan-jalan. Sing wangi kowe panen ngantek. Aku gak kuwale wong sepanen awakmu tro. Hah, aku. Ora jalan-jalan pas. Ora jalan-jalan pas Dik. Mending nang jalan-jalan. Apa betul iki? Cun. Oke, pemirsa mulai menata bos.
Ben ampere mengko nek ana wong arit, tapi ketoke yo ora enek wong arit, soalnya panene bareng-bareng iki pemirsa. Panene bareng-bareng dadi kaya enek wong arit iki. Dulunya layarnya sakit ini wayahe, tapi tenan wayahe ini. Dia mengincam orang gigit melok. Dinur pakai sandal saiki. Daging. Daging kan tak kuitis. Keringen. Wala daging pan. Biasa santan ini koyor koyori. Dan menambah tanu pitanu. Kakak gak mam. Coba ribet tuh bangku jadi. Neng kono ki. Ngono deh mbak wigi. Kayak apa? Luar tidur. Kering-kering kira. Nah. Sambil. Ora sambil di nur. Jalan perangi jeng. Oplo-oplo. Iki lho jengane Mbak Nur. Siapa? Apa wiji? Kuwe de. Kemangi. Kemangi ndak sampe jawane lah. Mas. Godhong salam paling. Godhong kangkung. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sarapan. Kangkung rombok masyaallah pinggiring. Singanut gue ibu. Gue ibu sih. Graul. Tapi kok timbo iki kok akeh. Timbo iki. Lu ayo makan monggo-monggo. Nikmati rasane. Nikmat. Cek kering di kok karen jos e. Ya. Sarapan, Nek.
tak sambil di ini. Ya. Mateng. Nunggu sarapan dong, Bel. Aku teko wis padu biduk apa urung lah ngene. Wes Paul, sampe Pak Pantri aku nang ati. Nang ati Dinur. Nah, mangan iki campur walang, campur mbok yo enak ae. Tambah gizi, tambah daging. Ngene iki imbo sithik wis ketok nak akeh soalnya piringe nganu trepes. Beda nak sing cekung. Buat gak ketoro. Sampai sini ini kan. Banyune kuwi entek nang galon, Dik. Di sing ora tenan, Dik. Kok pengombe leren dikon mergi netek iku kuwi. Oh, BR saking segere tanduk neh. Tanduk jangan. Nanti ini saking meliliki. Melilik ya, Dik. Kene serot-serotane jare. Kene lunyon-lunyone. Biasa maksi tercinta. Buat boleh nembu neng jo, ngono cirajange si sano. Pesen langsung jadi. Tenan neng. Kalau kamu lihat jadi, jahatan. Mana saya bisa lihat sore tu kan? Saya tak mulai. Mbok. Ngono ngira ngono. Lho. Kok enggak sarapan, Bu? Ngisi sarapan. Enggak mau datang kok ya pasang. Jadi turah. Kenapa kelambinnya pada kiai pemerintah soalnya babar tekan sawah langsung dicuci, jadi cuci kering pakai. Nah salah kelambi khusus kelambitan. Nek pun perkara bolong. Jadi meskipun nenek tetap resik pemerintah soalnya wes dicuci kan teka omah kan jam 11 jam 12 jumbah satu jumbah kan di ono posisi di sok garing apa nih saya usum mepe gabah panas ya bentar alhamdulillah gimana mbak? NL ini yo seger dia jangan NL ini. Tentang siakeh tenang aja. Terus jadi sewa, jadi sewa sampean seso. Nang di bar seso. Nggak apa mumpuk ah. Thank you.
lah ngono. Enak yo kak mana sawah yo. Kalau pai sih enggak sawah. Wis kena angin cemliwir. Bareng-bareng. Bareng-bareng. Nikmat. Kena gatele pari. Angin cemliwir. Mesti mulai kok pari mesti angin omah wis kukur-kukur. Heran sing ngrasakno ora mesti kukur-kukur ae. Ape turu ya kukur-kukur sih banget. Ini kemarinnya pendak biasanya seminggu apa ngono lagi esok. Kadang tangan kena kena lugute paring lho, sing ngatos-atos lho. Ya ampun. Sino sampe kate kabeh tangane. Sampai ora krotot ta. Nek rendeng iku garai tipis tangan. Jani kak oleh yo mangan cium bini sih. Ini ngetani 15 menit. Pisau. Nasi banyak kan ni. Nasi seratan. Nah yo. Nah yo tak oleh tidak kan. Soalnya ensinnya tu. Aslinya nak bermangan lagi ngombe. Dah pakai mau. Ceklok ni tu. Piye lagi? Maksudnya ki. Siap milih jenis kan. Mangan tu langsung ngombe nih. Mungkin esok ki pinta nasi mangan. Aslinya. Kalau yang ngombe nak orang segan entek yo de. Aku enggak ngerti. Jarnya tenan iki. Nek saya dina rebu. Apa? Apa? Kurang terima kerupuk sandari ya enak. Jadi bujuk udah mau campur di pen kena cemilan. Belok aja jajan. Anak mendut. Anak kulang gali. Aku ora paham nek caosnya apa ndek. Enggak ada. Medang tahu. Tahu pentol ngono kuwi. Biyen ba permane warak. Harapan apa cuci mulut. Walah, iki lho sing nek cawe. Apa? Ngomong iki nek biasane lombok ah. Aku yo penasaran aku. Lombok iki bakal ya. Isine iki kan. Isine biasane ndok. Nak anek cawe gak ndok paling. Lah iya. Lumpia di sini bu. Orang kau elektron berapa? Tidak. Tidak betul. Proses. Proses berapa? Lagi sini apa bu? Ini naik blok. Blok ya.
Lha iki ndok ambek sosis sok dhewe. Sampun. Iki agak ndok. Jangan anu sayur-sayuran. Ndok mau kan. Cuma ijem gak. Hah? Ijem. Dia aku ndek melali sampean pe tak cangkek ngono iki. Nah, lho, sore ya lah yo anduk. Eh, yo Mbak, lho. Tak gelas yo, gelas gede lho sampean. Iki sore sampean nang aku. Kok kowe noke awan kae lho kon. Heeh. Weter dhuwit kae yo. Nah, iki. Tak aku bar alah tengok-tengok sik arep goyang. Enggak gambang-gambang. Kae kaya nyapu sampean. Iya, aku bar ndelok HP iki nyantai sik. Alhamdulillah. Ndelok apa di TikTok? Di anu TikTok kan. Oh, sampean Facebook kan. Lah, yo video sarung tangan. Sopo? Sarung tangan. Iki memang ku sarung tangan timu. Iki makundumu. Aku ning sal. Aku jarang delok kowe. Ngono rek ora di subscribe, like, comment dan share. Yang gerber mangan saya gayaken. Saya gayaken. Dulu ini. Alhamdulillah, ya Mbak. Sudah selesai. Pulang. Pulang, pulang. Linda wis gak kerasan. Kudu mulai. Yo maklum Linda kan asal yo anggap nela panen ini. Itu mbek wong ngene iki. Wong ngene iki arek biasane budal bar subuh nek wayah tandure mulai jam 2 jam 3 mesti. Ya bener. Padhe sajut. Padhe sajut. Iki lho karep bongkok. Mo. Karep bongkok. Ngene wedhus tak tawani damene. Lah iki lho kare bongkok wis ora apa-apa ambek wae Pak Desa Jut. Nah pemirsa panasnya kok cetar membahana. Kayak panas api lagi galau. Lah. Emang pernah galau wae. Karena galau di level 60. Iya ya nih. Kombi Pak, udah sangat nih. Jadi gini Pak itu kombi dari luar jadi. Kayak iya wae, apa bang mulus ya kong. Duit itu rongsak kayak kita wae. Wes kan, ini kita lebih tambah bubut sih. Alhamdulillah. Laut-laut. Sandili kakak hitam. Iya, Lek. Pembakaran lemak aja, pakai ini mau gembul-gembul. Pakai katanya karung ledek kok, Lek. Katanya pakai karung ngenyek, wi. Marahi tapi ngenyek. Membakar lemak, pakai ini mau lemu-lemu. Jawa ngombang-ngombi ae malah. Malah kada digelonggongan. Aku tek yen setan kenapa pemesan nak ngedos iku bising. Bising. Bising berisik. Pis. Maring diwarai Linda. Ayo dulu, fish, fish. Eh, ini loh, cuy. Aku suka ngerti. Dia ikut di lempeti pak, ayo. Mari.
mari pulang, marilah pulang, marilah pulang. Sesok masih ada satu hari. Padi saja kok yang blujet yo. Wong nek menikmati esok Padi sajut kuwi lho ngarepmu ijo-ijo. Ya Mas kuwi kok wedo sem. Angger wani. Duwe ngono. Tuku kok 100.000 ra warek kok wedose. Ora terima wedose ya. Sak wong-wonge. Sepatu gilang, gilang siram marama. Mari pulang, marilah pulang. Mangsat agar jam sekolah selawat terus pengen. Tripod ku lho, Mbak.